Saderengipun ngaturaken pambagya sugeng dalu sugeng pepanggihan dhateng sedaya para tamu undangan ingkang kok menawi dalu menika sampun kepareng rawuh kados sampun ketingal menika Bapak Kepala Desa Kaliputih Bapak Parminto Subagio ingkang sampun lenggah wonten ing ngajeng sedaya perangkat desa pemuda dukuh Kaliputih IKPK Desa Kaliputih ngaturaken sugeng dalu sedulur-sedulur pawon PSW Setyo Rukun Dukuh Kaliputih Anom Budaya saking Jelgong menawi sampun rawuh menika Laras Madyo saking Diwek Ngudi Budaya Ndawuhan Garung Tringuti Santosa Merta Tritunggal Sabda Gondo Wulan Kepil ngaturaken sugeng rawuh Turangga Seta Kaliguwa Angga Budaya Turangga Sasra Kumala Bojonegoro Budi Rukun Wargi Banjaran Lestari Budaya Banjaran ugi kadang kula mastui minangka sesepuh ngaturaken pambagya sugeng dalu Pak Yatin sugeng dalu ki sedaya tamu undangan ingkang boten kasebut asma setunggal mbaka setunggalipun ngaturaken pambagya sugeng dalu sugeng lelenggahan adicara arsa kawiwitan nyuwun pangapunten munggel pangandikan para rawuh sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sih wilasaning Gusti mugi tansah tumedhak lan tumantuk. Kasandang lan kasanding lumintu lan lumintir kajiwa kasarira wonten panjenengan sedaya dalasan kula. Sumrambah kulawarga waradin sagung dumadi widodo niskala amin. Nuwun ingkang tukinabekten para sesepuh yang pinisepuh ingkang hagung mestuti dhateng pepoyaning kautamen kinarya tepa palupining putra lan wayah. Para alim, para ulama, para kiai ingkang rainten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka dados panuntuning kiblating panembah wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Nggih Allah Subhanahu wa taala ingkang satuhu luhuring budi. Para pangemban-pangembating praja sadriyaning nagari mliginipun dumateng Bapak Kepala Desa Kaliputih Bapak Kapolsek Selomerto Bapak Dan Ramil Kecamatan Selomerto kinarya pangayomaning para kawula dasih ingkang satuhu pantes nampi pakurmatan ingkang satuhu winantu ing sukolan basuki mugi tansah manggih kamulyan karahayon para rawuh para sesepuh pinisepuh para kadang sutrisna budaya para pamirsa ngaturaken sugeng dalu ingkang satuhu cinaket ing manah para kadang niyaga para kadang wira pradangga para kadang juru beksa ingkang satuhu kula tresnani. Nggih ngengeti panjenengan sedaya dalasan kula hamung jejering titah sawantah jalma manungsa limrah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kawasa pramila langkung rumin sumangga kula dherekaken tansah handhepe sumendhe kanthi anuraga utawi ngandhap ngasoraken manah tumuju kiblating panembah saperlu hangunjukaken puji syukur sahandhap pepadaning Gusti ingkang Maha Agung dene sampun kepareng hamiraken kegiatan tuwin kawilujengan satemah panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal ing adicara halal bihalal ugi ambal warsa ingkang kaping gangsal Sekartaji Budaya Wanasaba kanthi manggih sukolan basuki winantu ing karaharjan katentreman saha kabagas warasan. Rahmat sholawat dalah salam mugi tansah lumeber dhateng priyagung pinilih sekaring jagat mustikaring bawana ninggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalah keluarga sumrambah para sahabat mugi saged lumeber dhateng sagung pandherek kalebet panjenengan sedaya dalasan kula ingkang tansah hangantu-antu song-song pangayomanipun wiwit wonten ing donya dumugi dinten yaumil kiamah amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun tuhulina patoing deduka tinebihna ing salwiring sesendutene kula cumantaka lumarap atur
saperlu hanggempil kamardikan nyigeg nyenemewan pangandikan niki awrat mundi dawuhipun saking para kadang Sekar Taji Budaya Wonosobo kula kapiji kinen handhiraken lampahing adicara pagelaran seni lengger Sekar Taji Budaya Wonosobo. Ananging saderengipun nglenggana bilih kula hamung boboteng tiyang ingkang kirang ing seserepan miwah asor ing samukawis pramila tanjang keping trapsila menapa dene wonten cupet cawet atur kula ing mangke ingkang saestu tan saged adamel sukornaning penggalih para rawuh sedaya kula namung saged hanyadong rumentahing sih samudra pangaksama. Sanggiya para tamu para pinilenggah ingkang satu bagya mulya wonten roncening adicara ingkang sampun karacik lan karantam ingkang badhe hangrenggani adicara dalu menika niki ingkang badhe katur mekaten. Titi laksana ingkang sepisan pambuka kalajengaken adicara ingkang urut kalih niki kirab Panji Sekar Taji. Adicara ingkang urut 3 tanggap wacana utawi sambutan. Wonten adicara ingkang urut sekawan niki adicara Mahastungkara utawi donga potong tumpeng. Adicara ingkang salajengipun niki pagelaran seni tari lengger Sekar Taji Budaya Wonosobo. Kalajengaken adicara ingkang pungkasan niki panutup. Mekaten sagung para tamu para pinilenggah para kadang sutrisna budaya rerencaning adicara ingkang badhe hangrenggani adicara dalu menika. Kados sedaya sampun samekta tuwin satata pramila adicara badhe kawiwitan sumangga dhateng para pinilenggah ingkang rawuh dalu menika ingkang hangrasuk agami Islam kawiwitan kanthi waosan bismillah lan kagem para tamu para pinilenggah para pamirsa ingkang hangrasuk agami sanes ugi sumangga kadherekaken manunggu puja miturut ageman kapitadosanipun piyambak-piyambak. Sumangga dhateng para pinilenggah ingkang hangrasuk agami Islam kawiwitan kanthi waosan bismillah sarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ngaturaken sesanti pamiya ing warana kinarya sarana hamamayu hayuning sasama. Sangya para pinilenggah ingkang satu bagya mulya wonten ing dalu menika para kadang juru beksa niki ingkang urut sepisan Diajeng Ayu Amanda Pasha ingkang urut kalih Diajeng Ayu Sani ingkang urut 3 ingkang asma Laura ingkang urut sekawan niki Dian ingkang urut gangsal Erada ingkang urut 6 Anik ingkang urut 7 Diajeng Yuliana ingkang urut 8 Diajeng Ayun ingkang urut 9 Diajeng Sela ugi ingkang urut 11 Diajeng Yani. Wontene waranggana niki Diajeng Ayu Rizky kalian Dimas Bagus Nugro. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan, sugeng lelenggahan, ugi sugeng hamirsani kalajengaken adicara ingkang salajengipun niki kirab Panji Sekar Taji.
Koncar padang dasar padang bulan akeh wangi nyawiji lahir terus bagi papane pandapane gede serapayane koncar padange dasar padang bulan akeh ruange nyawiji lahir terus bati kae papane pendapane gede serapayane koncar padange dasar padang bulan akeh wangi nyawiji lahir terus bati
koncar padange dasar padang bulan akeh wange nyawiji lahir terus batine Keplok asto Bapak Ibu, tepuk tangan. Ngaturaken pambagya sugeng dalu, sugeng pepanggihan ugi sugeng rawuh dhumateng para pamirsa sedaya. Boten ketalumpen ingkang tuhu kinabekten ingkang minangka buka sembung senggani utawi kang murwakani Sekar Taji Budaya Wonosobo nggih Rama Haji Agung Eko Wibowo ugi minangka pangarsa Sekar Taji Budaya Wonosobo Bapak Fani Raharjo sagung hadi lenggah ingkang duki hormatan kalajengaken adicara ingkang urut 3 nggih tanggap wacana utawi sambutan ingkang urut sepisan nggih ingkang minangka sulih sarira saking keluarga agung Sekar Taji Budaya Wonosobo ingkang tuhu kinurmatan Bapak Teguh Saputra kasuwun tumuju wonten sasana ingkang sampun piniji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salahum, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil amjal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Parmito selaku Kepala Desa Kaliputih, yang mudah-mudahan saudara Allah SWT, yang kami hormati pendiri Sekar Taji Budaya Jabodetabek Romo Eko Bilowo, yang mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah SWT. Tidak ketinggalan yang kami hormati Ketua Umum Sekar Taji Bapak Fani Raharjo, yang mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah SWT. Yang kami hormati Kasepuhan Desa Kaliputih Bapak Atmo, yang mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah SWT. Tidak ketinggalan yang kami hormati Bapak Samsi selaku penasehat Sekar Taji Budaya, yang kami hormati
Bopo Dwi dari Desa Giyanti, matur sembah nuwun. Yang kami hormati Bapak Yatin, matur sembah nuwun atas kehadirannya yang mudah-mudahan selalu dimurkai Allah Subhanahu wa taala. Tidak ketinggalan yang kami hormati Ibu Dwi Utami sekaligus Direktur Utama CV Dewi Kencana Dewi Abadi yang mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat. Dan yang kami hormati keluarga besar dari rombongan yang berada di Kabupaten Wonosobo, tentunya yang tidak bisa saya sebut satu persatu, tapi kami mengucapkan ribuan banyak terima kasih atas kehadirannya. Yang kami hormati para pencinta seni yang hadir maupun yang menyaksikan lewat streaming YouTube Sekartaji Budaya Wonosobo, yang alhamdulillah dalam keadaan sehat walafiat, panjang umur tanpa ada halangan suatu apapun. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan rasa puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas berkat rahmat limpahan hidayah, inayah, sehat jasmani, panjang umur. Alhamdulillah, pada kesempatan malam yang indah, malam yang penuh barokah ini, di bulan yang fitri ini, kita dapat berkumpul tentunya dalam acara halal bihalal sekaligus ambal warso Sekartaji yang kelima, yang alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini berketepatan di Desa Kali Putih. Sholawat teriring salam senantiasa tetap tercurah pada beliau baginda Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana beliau satu-satunya Nabi akhirul zaman yang mudah-mudahan membawa agama Islam dari zaman gelap gulita sampai zaman yang serba modern seperti sekarang ini, dan mudah-mudahan kita sebagai umat beliau mendapat syafaatnya besok di yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin pencinta seni yang kami hormati dan yang kami banggakan, tentunya kami mengucapkan ribuan banyak terima kasih kepada pemerintah Desa Kali Putih tentunya yang telah membantu kita mensukseskan acara pada kesempatan malam hari ini, yang sangat luar biasa warganya, kekompakannya dan guyub rukun warganya. Mudah-mudahan menjadi contoh kita semuanya agar kehidupan ini selalu bergotong royong dan bahu membahu serta bantu membantu. Tentunya kami mengucapkan ribuan terima kasih khususnya kepada Dukuh Kali Putih yang sangat luar biasa juga, kepada Ibu Dwi Utami selaku donatur kita dari CV Kencana Dewi Abadi yang alhamdulillah sangat mensupport acara kita, acara-acara Sekartaji baik di Jakarta maupun di kabupaten yang kita cintai ini. Dan tentunya kami ucapkan terima kasih kepada Fajar Multimedia, kepada MBS Sound System dan Lighting, kepada Tenda Joni, dan kepada Paguyuban Wonosobo serta Paguyuban Persatuan Sedulur Wonosobo tentunya yang alhamdulillah mensupport acara pada kesempatan malam hari ini. Tentunya kami mewakili atas nama Sekartaji, barangkali tentu Bapak Ibu semuanya tidak pernah mendengar atau bahwa Sekartaji ini bertempat di mana gitu ya. Karena tiba-tiba kok ada Sekartaji di kabupaten ini. Jadi Sekartaji Budaya Wonosobo itu bermarkas atau berkesekretariatan di Jabodetabek Bapak Ibu semuanya, yaitu di Jakarta, ada yang dari Bekasi, ada yang dari Tangerang, dan dari berbagai kecamatan yang ada di Wonosobo berkumpul menjadi satu, membuat sanggar, yaitu Sanggar Sekartaji Budaya Wonosobo Jabodetabek yang beralamat di Bekasi tentunya, di Padepokan Surukubeng. Dan alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini adalah acara halal bihalal yang kedua kalinya kita adakan di kabupaten yang kita cintai ini. Tentunya yang dulu kita pernah mengadakan yaitu di Desa Pocongkerep ya, di Kecamatan Kaliwiro. Dan alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini juga kita berkesempatan umur yang ke-5 tahun. Yang ke-5 tahun ini mudah-mudahan Sekartaji ini membawa harum nama Kabupaten Wonosobo khususnya di bidang seni, yaitu seni tari lengger yang kita cintai ini,
di memperkenalkan di daerah Jabodetabek, Jakarta, Tangerang dan lain sebagainya. Mudah-mudahan membawa amanah yang baik khususnya pencinta seni dari seluruh masyarakat Nusantara tentunya ya. Karena memang Sekartaji atau Lengger ini sekarang sudah banyak dikenal oleh masyarakat luas khususnya di daerah Jawa Barat, Jawa Timur, bukan hanya ada di kabupaten yang kita cintai ini yaitu Kabupaten Wonosobo, melainkan Lengger Sekartaji atau Lengger Wonosobo ini alhamdulillah sudah dikenal di seluruh kancah internasional bahkan, karena waktu itu kita pernah mengadakan acara bebarengan dengan 17 negara. Kita mewakili dari Jawa Tengah yaitu mewakili Kabupaten Wonosobo mengadakan tari Lengger di kota tua yaitu di Jakarta alhamdulillah. Dan tentunya di sini ada para sepuh Lengger di Kabupaten Wonosobo ini, ada Mas Dwi, tentunya kami minta bimbingannya, barangkali hal-hal yang mungkin sekiranya kita di sana atau ketika menyaksikan di live streaming di daerah Jakarta kurang, mohon tegurannya, mohon bimbingannya, karena memang semua dari keluarga atau anggota kita itu tahap belajar, tidak ada senioritas, tidak ada yang pinter-pinteran, tapi kita semua belajar tujuannya hanya satu, yaitu menciptakan rasa Wonosobo, memperkenalkan Wonosobo ini di bidang kesenian tentunya. Dan harapan kami tentunya mudah-mudahan dari Kabupaten Wonosobo ini, mari kita bersama-sama dari pencinta seni budaya Wonosobo bersama-sama untuk mengepakkan sayap Lengger Wonosobo ini di seluruh dunia, karena kita mempunyai Lengger atau mempunyai kesenian yang sangat luar biasa ini, yang kita bisa kembangkan, yang kita bisa perkenalkan bukan hanya di Kabupaten Wonosobo. Jangan sampai yang cinta Lengger itu hanya masyarakat Wonosobo. Setuju nggak Bapak Ibu? Tapi yang cinta dan suka dan remen bahasanya ya, itu seluruh masyarakat Indonesia, Nusantara, bahkan dunia. Setuju? Setuju ya. Jadi mudah-mudahan Lengger ini tetap lestari, masyarakat Wonosobo ini tetap guyup rukun, damai, sejahtera. Apa yang menjadi harapan kita semua dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala lewat budaya. Terima kasih dari saya, kurang lebihnya mohon maaf apabila banyak kesalahan, kehilafan dari tutur kata yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu semuanya. Saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Selamat menyaksikan dan saya akhiri, wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengaken tanggap wacana utawi sambutan ingkang urut kalih. Niki sambutan Kepala Desa Kaliputih Popo Parminto Subagyo. Katur dumateng Popo Parminto Subagyo, sumangga kadhiraken tumuju wonten sasana ingkang sampun piniji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'dah. Wonten pangarsanipun para pinisepuh sesepuh ingkang dahat kinurmatan, kalangkung wonten ngarsanipun kasepuhan Mas Dwi kasebat
kasepuhan seni budaya ingkang koawi nguri-uri budaya khususon seni Lengger ingkang satkala hormati lan ugi ingkang kawula banggaaken. Wonten pangarsanipun sedaya perangkat Desa Kaliputih ingkang kawula hormati lan ugi wonten pangarsanipun keluarga ageng pawon ugi keluarga ageng saking PSW ingkang sampun sama rawuh nderekaken ulemanipun saking kadang kawula sedaya rombongan Sekartaji ingkang dahat kinurmatan ugi wonten pangarsanipun saking lintas paguyuban sekabupaten Wonosobo khususon paguyuban saking Desa Kaliputih sae menika saking Diwek Banjaran ugi Jlegong ingkang sangat kawula hormati lan ugi ingkang kawula tresnani lan boten katalumpen khususon dhateng paguyuban kesenian sedaya rukun Dukuh Kaliputih ingkang sangat kawula hormati lan ugi ingkang kawula tresnani. Lan dumateng prawuh kakung Songo Putri sumambrah dumateng para pamirsa sedaya ingkang dahat kinurmatan. Mboten katalumpen wonten ngarsanipun saking rombongan kesenian seni tari Lengger Sekartaji Wonosobo Jabodetabek ingkang kawula hormati lan ingkang kawula tresnani. Langkung rumiyin monggo kita tansah ucapaken puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten kanikmatan karohmatan taufik serta hidayah pun dumateng kita sesami sehingga ing wekdal punika kita saged nderekaken kanthi pahargyan pentas seni saking Sekartaji budaya Jabodetabek ing wekdal punika kanthi kawlujengan tan boten wonten alangan satunggil punapa. Salawat sarta salam tansah kula kunjungan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula antu-antu syafaatipun benjang wonten ing zaumil kiamah. Dumateng prawuh sedaya ingkang kawula hormati, minangkani kawula makili saking warga masyarakat Desa Kaliputih sumrambah sedaya perangkat Desa Kaliputih, pemerintahan Desa Kaliputih ingkang sepisan hangaturaken kuing panuwun ingkang tanpa pepindhan mbok pilih ing wekdal punika kita sedaya sesarengan kalih kesenian pagelaran seni Sekartaji budaya Jabodetabek wonten ing Desa Kaliputih. Saking menika saestu saking sedaya warga masyarakat hangaturaken kuing panuwun ingkang tanpa pepindhan sakawit ing wekdal punika kaleres Wulandriyadi utawi Ayuran Aryaya kaleres ing tunggal sawan 1496 Hijriah ing wekdal punika ngiras pantes ugi kawula hangaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin. Dumateng prawuh sedaya kawula hangaturaken ugi panuwun khususon dateng paguyuban kesenian Sekartaji budaya Wonosobo Jabodetabek ing wekdal punika sakawit saestu saged paring panglipur dumateng kita sedaya warga masyarakat Desa Kaliputih sumrambah dumateng para pamirsa sedaya. Mboten mugi-mugi sesampunipun pawiwahan ing wekdal menika sakpadone menika mangke saestu sesampunipun damen remen sesarengan dumateng kita sesami mugia tansah kangge paguyuban Sekartaji budaya Wonosobo Jabodetabek langkung majeng langkung gayeng langkung menapa guyub langkung guyub langkung memasyarakat dumateng kita sesami. Lan aturipun saking perwakilan paguyuban Sekartaji Wonosobo ing wekdal punika kawula saestu ngaturaken kuing panuwun kalebet ingkang dados sesepuh wonten paguyuban Sekartaji menika saestu kelahiran saking warga masyarakat Desa Kaliputih.
Mila saking menika kalebet kawula dipun sepahaken wonten ing Desa Kaliputih hangaturaken kuing panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mboten mugi-mugi ingkang salajengipun Sekar Taji saestu tambah majeng, tambah guyub, tambah gayeng. Dumateng prawuh sedaya ingkang kaluhurmati, nembe sampun dipun aturaken kawula nderekaken midhangetaken bilih saking paguyuban Sekar Taji Wonosobo menika saestu sampun bener-bener terkenal. Tegesipun sampun dipengaken tepangaken ingkang tingkat internasional inggih menika kelas dunia. Ing wedal punika nek boten klentu taun 2023 nggih niku wonten event tingkat internasional ingkang tempatipun menika wonten Kota Tua Jakarta. Mila saking menika saking kawula kalebet warga masyarakat padususunan saestu ateges paguyuban Sekar Taji Wonosobo menika saestu nguri-uri budaya adiluhung khususon budaya Wonosobo inggih menika budaya tari lengger. Nggih, sepakat nggih? Mila saking menika kawula atur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dumateng prawuh sedaya ingkang kaluhurmati, mekaten saking paguyuban Sekar Taji Wonosobo. Estu menipun menika kangge rombongan menika sedaya saking para kadang kula panjenengan sedaya. Dadi sedaya perantuan ingkang saking Wonosobo kersanipun saking paguyuban kesenian Sekar Taji Wonosobo menika membuka, artinya di mana ada perantauan dari Wonosobo untuk bisa bergabung dengan paguyuban Sekar Taji dengan hikmah untuk membudayakan budaya yang adiluhung inggih menika budaya tari lengger Wonosobo. Ngoten niku nggih. Kados mekaten ingkang saged kawula aturaken saestu kawula ing wedal punika kanthi wontenipun pawiwahan ing wedal punika saking kawula atas nami pemerintahan Desa Kaliputih mboten saged hangadani pawiwahan ingkang andadosaken remen kejawi sedaya kathah kekiranganipun. Mila saking menika kawula atas nami pemerintahan Desa Kaliputih hangaturaken kuing pangapunten ingkang seageng-agengipun. Kados mekaten ingkang saged kawula aturaken kathah klepatan kekiranganipun kawula tansah nyuwun kuing pangapunten ingkang seageng-agengipun. Kawula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.